Jet pendek bidan oh manengkat yang kumurah bukalek perawat ya bolo beban jarat tumbae angkrang ngalir katingaran kumrekut sangkut yo bareng maju ing klepo yo pake dadan mundur as yeah, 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 Nggih matur gunging panuwun katuran pinarak Mas Kebo Travel. Nggih. Monggo-monggo Mas Doni. Mas Doni Kebo Travel. Sayo rukun gumrekut bareng tumandang rampak jogete saya anyem semake jangan dikeri senggak runtut tanggo seni ranguci wani gawe sem-seming hati Sayo rukun gumregut bareng tumandang rampak jogete saya anyep semakin jangan dikeri senggak runtut
tan boseni rangut jiwani gawe sem-sem ning ati monggo pinarak kantur matur nuwun kangsa pujangan rawuhipun wah ayo man sing ati-ati anggonipun akon kudu wonten siap wong man wah katon jejer tarik-tarik barisaning Prawadya Bawa katon bagus tumorot busana sesarengan Mas Doni Travel yo nger bandemane lodon woi sajayana pojok sisih wetan kae wis padha gayeng maneh woi Angkatan andeli der lemari dening para satria kuda budaya. Wes. Yo. Kang samyani teturangga kebak pancarat busana maneh. Ayo. Weh. Ya, puas.
wonten pamundutan saking kanca-kanca Trenggalek Patu Lima Mas Kirun. Jolali gendinge Sutini. Iya sing saka Trenggalek rawuh matur nuwun Mas Kirun. Mas Doni. Aja lali goyang sini. Aja angkon penek no bimbing kuwi lonyo penek no kanggo sebo kanggo sore. Mocil monyet cilik. Babani katerang benar Babani. Oh. Mas Tio pahit. Abel goyangane lalu go gebese dikepenake goyangane kuda budaya Mas Doni Travel. Mas Kebo 50.000 wis atus ora apa-apa. Kita bamburi iki lho. Delok lungguh tanpa kanca silir angin asumi leratiku kingsir kater mung mikir apa maneh urip aku wis takdir paribasan wis piyen tanpa leren tak rewangi rekoso pengen moyo rino wengi meminta saketa sadalan bogo silir angin sumi ler mungkin ser akater mung mikir apa paten uripku wis takdir.
Ayo, Pak. Babak nang para satriya panas. Ayo lho Pak, selamat panase ditekake. Miftah. Ayo Pak. Oh. Karena sambil nak busana ning ora kakak semara nggih. Ayo. Oh ah. Oh ah. Oh ah. Stop. Just. Hey. Oh ha. Yo. Hey. Oh ha. Ja. Hey. Oh ha. Ja. Oh ha. Yeah. Oh ha. Hey. Yo. Nggih, panjuwun saking panjenenganipun Bapak Kirun Trenggalek Watu 5 Mas Bobo. Suti. Halo Mas. Kabeh setara suwe aku ra pedhot Sri Ramu ning di Sutini. Sapa kae nganggo rambi biru sajak pantos tora katone ayu yen tak sawang ambung guyang guyu jebulane anake Pak Setu kapan bisa aku nyanding Sri Ramu perawat desa ngatur ya luku awake cilik ora pati lemu yen ora weruh ning sirah dadi malu Dek Sutini prawan desa anake wong tani Dek Sutini yen guyu ora owati Dek Sutini prawan desa sregep ngaji Dek Sutini kapan bisa urip nyawiji jaluh
dik bakal tak turuti lambi anyar bakal tak tekani apa jaluk gelang kalung sing gedhi waton sliramu jelema ati niki katuran pinarak Mas Andri Mbah Lurah Banarang wonten jam menika karo rawuh terus kuda budaya ayo nduk sus panyuwun Bapak Kirun Trenggalek Watu Lima Lurah Pinarak monggo. Godhog kala esuk mikir sore yo mikir sing tak pikir ora rumangsa oh iya ayo ger kuda budaya kula padha sing ati-ati lan uga mas-mas lan para satria-satria cilik